lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Ini Bun, Bun, mikir dilepake Bun. Suku Jalu, warga masyarakat Gareng, Bu Gareng. Enggone panjenenganipun Bapak Ferry Teguh Santoso, Teguh saestu. Mbak Kristina nggih, Teguh saestu nggih. Betul. Arek dase. Polahmu iki kaya buta aja. Ora usah nggo topeng padha wae. Padha wae ya. Padha. Aku buta Mas ya. Aku kudune nggo topeng lho. Oh iya. Wis padha wae. Asline ganteng Mas aku Mas. Ini Mas tak sedaya. Teman bae Nur. Iya iya. Asline tuh ganteng Mas. Ganteng piye? Abot-abote bantu wong tua ya Mas ya. Mulane kanggo pangeling-eling sedulur kabeh. Iya. Umume menungso kabeh kudu wajib bekti karo wong tuwa. Gara-gara elek ngene rupaku krono ngene to lho. Oh iya. Ade mek kayu bakar, bantu sumbok. Ngono lho Mas. Lah iki kok bakar rambute sing ngene kok. Arek opo iki to? Sumbok. Iya iya. Oh iya. Iya Iya golek kayu. Oh, golek kayu bakar. Ono kewan galak. Apa to kemen galak iku? Lho, aku tak takoni kok Bung. Beda. Lho aku ora ngerti kok takoni. Apa kewan galak iki ya, Tuh? Kewan galak apa? Ning gone alas roban kono. Oh, iku. Oh, Apa? sing apa no? Singo barong ngomongane dhewe to ya sing nyelametake awake dhewe. Iya. Singo iku pacar barang yo kayu singo. Jero kono ana menungsane. Oh iya. Ngono. Ono tul. Awak dhewe perang karo dadung ngawuk ya. Iya. Sing reksa tanah segunggung liwang-liwang alas roban gondol kayu ngono. Kowe dadake elek mengkene awakku lho aku. Iya. Gelut perang kalah. Aku Apa iki perkara niku? mari golek gas kene perendas iki. Tapi ora apa-apa. Ora apa-apa. Awakku elek ngene iki upane ngene iki ya. Ya. Disawatake dadung ngawuk kecepit wis dadap. Oh, dit abang gede. Kecepit ya. Oh, dit abang gede iki. Astagfirullah. Apa ora dadi dhewe ngopo? Iya, aduh. Sebab awak dhewe bekti Ya. karo wong tuwa wedok. Senajan korban nggo ngene iki ora masalah. Iya, Itu ora wajib. masalah. Menungso bekti karo wong tuwa wae wong tuwa wedok ya. Iya. Ngono lho. Kumpul yo tak kandhani. Ya. Awak dhewe iki bisa sewayane Mas Ferry. Iya. Dadi dhewe sewayane Mas Ferry bengi gua anu ngomongane singo barong. Iya. Are dikek apa ning buta Mas Ferry apa carane? Non Ku buta ngopo Mas Ferry iki? Awak dhewe kok kene kok ngopo? diundang meneh yo kan ngibur. Ngibur sapa? Teman-temane khususnya Oh, iya. keluargane. Oh ngono lho. Undangan Karo undangan ngono lho ya to. warga masyarakat Ya. bareng sekitare. Ngono ya Bung ya. Iya. Ini kacate Mas Ferry beniki. Kang Ferry sunat. Ora iso ngono. Iya. Mayangku dibisoi. Sing sunat sapa? Sing sunat sapa, Bu? Putrane. Putrane Mas Ferry sunat. Lah Iya. itu Bu Mas Ferry Bu. Bu putra sunat Bu. Putrane Mbak Ibune lho Mas. Dayanti. Dayati. Mbak Dayanti. Piye Mak Marti? Tanggaku ya. Ya ngono. Wis ngono wis. Aku ngono takok karo Mbak Ayumu. Sapa jenenge? Sesore ngomong duwe sariawan. Nina. Nina. Nina bobote. Kristina. Apa meneh kok? Wong sing kuping musli anu, silian opo iku? Kuping siliang. Kuping silian atau kuping sisian? Orang adol sisian. Nggih. Kebo. Apa ini? Kebo. Kebo. Sing kene apa? Aku ini kebo. Duto. Ayo silian aja ngobongmu. Cenderan wajan yo. Wis kene. Kene. Ada Nina, Nina. Lho iku wargane kok. Wargane. Iya. Ayo Mak Marti. ngabot-abote Ya. di libur apa jalukane putu. Mbak Dumo. Bu.
Nanggung. Buat apa dong gak kata di anu ya? Dijajaki aduh ya. Aduh. Salah berapa tuh? Ayo. Wes mulai yuk. Sebar. Iya kakak. Oh, ora sida. Itu berapa kak? Barongan Jepara. Baru kan Jepara ya kak ya? Oke. Bengi iki ibu bolo-bolo warga gareng. Ya. Kalau sing utama, dhewe duwe tugas ngomongane singa barong. Singa barong. Ngono. Ayo wis ngomong supayane kanggo ngibur, kanggo nyelametake Kang Ferry yang duwe gawe. Ya. Mulai saiki sampai besok muga-muga iso dungane awak dhewe ya. Edol. Apa cukup ngarep turah iki. Ngono Mas Ferry ya. Sing nyambut gawe tentrem kemarin. Ngono mama ayo. Amin. Ora kaya bengi iki, sing peset seloke orjine malah ning singgahan malah buku pake wong malah. Terus ya ini kabar kowe. Buku pake wong. Ayo, hati-hati, Bu. Ngomongane, Bu. Ayo dipopak, Bu. Ayo dipopak, ya mlaku. Menawa bola-bola. Ayo, Bur. Hati-hati, Bu. Awas, Bu. Hati-hati, Bu. Ayo, ngalah-ngalah. Iya, Dul. Lu tunggu anak ora ibu mau. Iya. Ya.
Bang, halus bang. Mobilnya dok ini bang. Wah, bang, mau ngamuk kudu munggul deh kali. Oh, kudu munggul ngomong. Udah gendong. Bang, mobil. Sangkut bang. Aduh. Jogeni dol, lah jogeni ku sadar. Iya. Aku tangan langsung ya dol. Ciku Jogeni ya, jiku dol. bang, mobilnya dok ini bang. Bang, mobilnya yang gini, mobilnya bang. Ayo. Mobilnya.